ane ilmu, keutamaane wong ngaji dari sisi akar. Jadi ku dawuh para tabiin, dawuh para sholihin. Wa amal akharu anapun utawi pira-pira hadise sahabat lan tabiin kang mertelakaken fadilah ta'allum iku kala dawuh sapa Abdullah bin Abbas. Jadi sahabat yang junior bukan senior, karena Ibnu Abbas niku ditinggal Rasulullah masih dalam usia 15 tahun. Beliau lahir dicedhaki oleh Rasulullah dan didoakan oleh Rasulullah dengan doa Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhul hikmah wat ta'wil. Ibnu Abbas termasuk orang yang ahli dalam tata kenegaraan. Mulane lek sampeyan kepengin ahli di dalam tata kenegaraan, maka tawasulnya kepada Ibnu Abbas. Ahli tata kenegaraan itu seperti Pak Harto itu ahli tata kenegaraan. Lek kepengin ahli politik niku tawasulnya kepada Ammar bin Yasir. Sampai politiknya melakukan sujud terhadap berhala dalam rangka untuk menyelamatkan nyawanya. Ini politik tingkat tinggi yang sehingga politik yang semacam ini mengakibatkan kontroversial. Para sahabat menyayangkan karena dianggap murtad. Tapi akhirnya diturunkan ayat yang menjelaskan tentang apa yang telah dilakukan oleh Ibnu Abbas. Giniku ilaman ukriya wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Nika Ibnu Abbas seorang ahli tafsir, ahli takwil. Niki misanani Kanjeng Nabi. Zallaltu taliban Aisyah itu zalilan. Ibnu Abbas menjawabkan Zallaltu dadi asor ingsun. Zallala yuzallilu. Zallaltu baita syairullah. Dadi asor sapa ingsun taliban kali wong kang golek ilmu. Dawuh Ibnu Abbas, aku gak pernah jadi wong ngasor kejaba dalam keadaan golek ilmu. Lah ini Ibnu Abbas mulai ketemu kali Zaid, kalau bin Sabit, kali Zubair, niku munduk-munduk. Tapi beliau juga niku lek ketemu Abbas munduk-munduk. Padha munduk-munduke padha tawaduke. Lek Ibnu Abbas munduk-munduknya niku karena beliau gurunya sebagai wong alim. Lah gurune tawaduke krana niku keluargane Kanjeng Nabi, krana guse ngono lho. Niku padha takdime. Niki sami kali kados Mbah Jim kali Wungu niku kali keluarga Lirboyo kados Yai Kapar, Kusamim, niku tengrika Mbah Jim niku nggih tawaduke luar biasa, munduk-munduk mergo saat kemerga putrane gurune, tapi beliau nggih munduk-munduk mergo gurune. Nggih sami kali Mbah Yai Marzuki singen dalam waktu Gus Bahru kali Mbah Yai Sodik. Ngunut ki ngoten. Iki piye sing julang putrane gurune. Beliau ora pati wani kali santrine ora wani mergo gurune kalane. Nah niki Abbas ngoten. Kana uga temesi Abbas iki aku. Ahantu nafsi waqtartu amasyaqqa fi talabil ilmi. Artinya seakan-akan Ibnu Abbas itu akan berusaha mengasorkan dirinya dan milih masyakoh di dalam mencari ilmu. Bahkan Nabi Musa alaihissalatu wassalam
yang memang beliau niku setiap harinya dia gak punya rumah. Nabi Musa itu betul gadang beliau. Nah, beliau tingkatannya wong mayor. Mayor niku wong tukang luyu. Nah, luyur terus. Beliau hanya mengatakan kembul saya matahari, lauk saya adalah lapar. Lek wis suwe mangan nopo enak, kaya lauk sing enak. Lek wis matahari keluar berarti dia sudah hangat sendiri. Niku kemulih Nabi Musa. Sing sering lunga kaya ngoten niku tapi tidak pernah merasakan susahnya pepergian, tidak pernah merasakan pedihnya pepergian, kecuali pepergian di dalam mencari ilmu. Ini ku goleki Nabi Khidir. Di dalam pepergiannya mencari ilmu untuk menemani Nabi Khidir, dia mengatakan laqad laqina min safarina hadza nasaba. Sungguh lakotmu, sungguh temen lunga kuwi iki lho sing bener-bener lunga sing menemukan nasok, menemukan cara ya iki. Lah iki artinya golek ilmu niku kudu cara. Golek ilmu niku kudu riyadah. Nek ora riyadah niku ya iso ngalim tapi ora pati iso barak. Ora pati iso murup, ora pati iso enek cahayane waman juga ilmin bi ghairi riyadatin ka ilina ya ali jufar sabikirin jarene. Mboten saged kon padang mboten saged. Padha-padha ngalime, padha-padha pintere sing siji masangka, sing siji ora. Niku mangke hasile dhewe beda. Nah, kula niku niki wau nembe dugi Brebes dan Gangsal niki wau. Rawang dalu niku nemoni kanca-kanca wonten ngaji terus parani kanca-kanca biyen sing tukang ngarit desa, tukang ngarit di kandang niku. Masyaallah, alhamdulillah kanca-kanca sing biyen tukang ngarit tukang berbagi tretong padha duwe pondok di omah padha duwe pondok alhamdulillah. Sing soro-soro niku mah sing di pondok-pondok sing nang tukang ngarit niku lho. Di pondok ya tukang ngarit itu ya napa itu tukang ngarit tadi kok dipengin omah ya. Nah, iki cerita tempat kula diceluk dikon iki dikon ngene akhire ya oke alhamdulillah. Bunga kula diundang. Ini kita tinggali bener. Wong sing masakoh di dalam golek ilmu niku akan bisa mendapatkan rasane nikmat. Cara gampangan tiyang niku lek pancen luwe temenanan kok mangane rasane ya enak. Tapi lek gak pati luwe ya gak soro, tapi ya mboten mangane ora enak. Mulane lek wong biyen niku kapan kate golek ilmu ya budal kowe. Jangan sangu ora usah golek ilmu golek sangu. Lek kowe kepengin sangu ya nang omah tak wene sangu nyambut gawe. Yang biyen ngoten niku ora saiki lha iki ya jane benten tiyang iki lha saiki kon budal gak digawe sangu gak budal temenan, gak budal wong tua ya seneng temenan gitu. Beto punan, musim ini pun beto. Disangoni mon sakniki ora gelem berangkat. Lah sing niku gak bisa ngoni mawon lho. Ngeyel punan, dipenging yo ngeyel. Beda. Napa? Yo eknya niki. Faktor eknya itu sudah berbeda. Akhirnya piye? Krana zalal tu taliban fa azzastu moko dadi mulya ingsun matluban khaliden goleki. Lah niki ketika mencari ilmu niku soro DP mengko ya ganti di DP wong digoleki wong. Jangan paham. Tidak panjenengan waktu golek ilmu betul-betul soro ngawula yo dikawulani. Panjenengan golek ilmu enak-enakan waktu golek duwe ilmu yo kaya pakakah. Ya gak bisa dienaki enak-enakan karo wong yo. Adi lek golek niku panjenengan ngesor
dengan cara mencari ilmu, maka ilmu yang kau dapatkan akan orang juga ngesor dalam rangka mencari ilmu datang panjenengan. Bedone tegriku fa azzastu matluban ai fasiltu azizan fi hali kauni matluban, sehingga menjadi mulia dalam waktu saya ini ku digoleki. Sangat paham betul. Jadi kapan-kapan lek golek ilmu niku soro, mongko orang akan soro mencari panjenengan. Ketika panjenengan golek ilmu niku DP, orang akan mencari ilmu ni panjenengan dengan DP. Panjenengan mencari ilmu dengan khidmat, ya nanti panjenengan akan dikhidmati orang di dalam waktu mencari ilmu datang panjenengan. Niku pembalasan. Wes. Nah, ini didasari juga didukung riwayat saking Ibnu Jarir dari Abu Jarir bin Khazim, ini ku walidul akhir. Sami itu Ya'la bin Hakim yahdisani keraman nas lama kubido Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu li rajulin halumma fana ta'alam min ashabi Rasulillah wa innahum katsir. Ketika Rasulullah diambil niku dari Ibnu Abbas, dijukuk kali Gusti Allah, aku mengatakan kepada seorang laki-laki, yo mari kita belajar dari sahabatnya Rasul, karena dia banyak sahabat ikan Nabi akeh. Waqala al-ajbu wallahi laka ya Ibnu Abbas atarona saya tajuna ilaika wa binasi mantara min ashabi Rasulillah. Nah, terus dinyek kalau demi Allah awakmu Ibnu Abbas, apakah kamu menganggap manusia akan membutuhkan kepada kamu, sementara dalam manusia itu banyak yang membutuhkan, yang melihat sahabatnya Rasulullah, Jadi awakmu tening ngaji niku lho apa sing dibutuhno karo wong. Wong sahabat Rasulullah sak pirang-pirang sing ngalim-ngalim, apa kuwi nanti dibutuhkan ngoten lho. Jerone diremehno, nah apa ngaji barang. Wis macul lan beres ngono. Patarak tuh akhirnya aku tak tinggal. Waqbaltu alal masalah wa tatabatu ashab Rasulillah. Fa in kuntu la'at rajul hadis yuballighuni anna sami'a min Rasulillah fajidu qailan fatawassatu lidai ala babidari. Terus Ibnu Abbas ninggal wong niku mang terus ngadeg ngatasi masalah, terus niti-niti sahabat Rasul, kalau memang ada, dia akan datang kepada seorang laki-laki yang pernah menyampaikan hadis yang akan disampaikan oleh Ibnu Abbas, bahwa dia mendengarkan dari Rasulullah. Kalau saya menemukan dia mengatakan semacam itu, fa'tawassatu ridai ala babidari, aku arep apa niku jenenge bantalan selendangku ndek lawangi beliau. Kecolane ngesor nang beliau. Pokok sahabat menyampaikan hadis kepada saya dari Rasulullah, fa'ajidu qailan fa'tawassatu ridai ala babidari, aku arep apa niku tawasud selendangan apa bantalan selendang di apa ala babidari di ngatasi lawangi omahe. Tasbiriyah ala wajhi hatta yakhruja ilaiha, sampai diterpar angin sampai beliau datang padaku, gak wani ngeduk. Faizan rohani, ternyata dia tahu pada saya sahabat itu sinta amden. Qala ya Ibnu Ammi Rasul malaka, di napa to ibu ada anak pamane Rasul, napa sampean iki? Kultu hadisun balighni annaka tuhaddisu an Rasulillah. Tolong hadis sampaikan padaku bahwa panjenengan tahu saking Rasulillah. Waqtu an asma'u minka, kula kepingin krungu saking panjenengan sing langsung saka Rasulillah. Wa yaqulu hala arsalta ilayya, mbok iya sampean utusan wong kae nang aku tak leleni, tak sampekno.
Bahata duka kula saged sowan dhateng panjenengan. Fakul anak untuk ahaku anatika. Anatiaka mboten kula sing ngaji dhateng panjenengan kula berhak dugi dhateng panjenengan mboten panjenengan teka nang kula. Saniki beda golek guru niku. Kursus yo anake gak usah teka, gurune sing dikongkon teka iki yo padha butuhe bene. Tapi ngene iki barokahe pun beda, masih ngali mau rasane yo beda. Karena golek ilmu niku kaya nanam buah. Lek cara buah niku kepengin bagus ya saged kaya ngoten iki. Sirami dipupuk, tapi ngerti yo merubah rasa buah enggak bisa. Nah niku kudu riyato lek merubah rasa buah. Kadang-kadang buah niku kutir-kutir lek ketiga niku yo manis. Tapi wapiale waktu rendeng niku nggih anyep. Jadi kita ini. Nah, sama diteni mulane lek ya anake golek ilmu, ojo golek guru sing dikongkon ngursus nang omahe, tapi anake kongkon teko nang gurune, tapi ojo anak wedok kon teko nang guru lanang. Saiki yo kaya bahaya. Zamane beda maneh. Insyaallah lan bisa bapak. Wakana zalika rajul yaroni fadha ashabu Rasulillah wa qad ihtajan nas ilayya fayaqulu anta kunta a'lamu minni. Akhire wong lanang tiang sing asali menyek nang aku mang roh nang aku. Akhirnya pas sahabat Rasulullah kabeh fadha ashabu Rasulillah pokok ditajan nas ilayah. Ternyata setelahnya sahabatnya Rasulullah wafat kabeh. Apa yang terjadi? Yo, qad ditajan nas ilayah. Menungso-menungso kabeh teko nang gonaku ngaji kaya kulo anta kunta lamun ini panjenengan ben alim baripadaku mergo sahabat kabeh wis entah. Bahkan ketika masih belum habis niku mawon, sekalipun toh sahabat Ibnu Abbas niku adalah junior, tetap di dalam pendapatnya niku adalah selalu unggul. Yang pernah saya sampaikan sampai Sayyidina Umar bingung di dalam menafsiri ayat surat Idza Jaa Nasrullah wal Fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kenapa ayat ini yang tiga menunjukkan kebahagiaan, kesenangan, janji kemuliaan. Ini siji janji Raja Nasrullah akan dapat pertolongan Allah, wal fathu dan kebukanya Mekah, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja dan kau akan melihat manusia-manusia berduyun-duyun masuk Islam. Tapi akhirnya tiga ayat yang terakhir fasabbih wis ngomong salat wastaghfir terus istighfar innahu kana tawwab ai wa tobat. Setiap dikengken tasbih, kengken istighfar, kengken tobat mesti dalam keadaan susah. Nah ini karena ketika Kanjeng Nabi susah napa mawon selalu maca tasbih. Lah lalu Ibu Sirina bingung mengumpulkan beberapa sahabat-sahabat baik senior dan junior. Nah yang senior-senior niku ketika melihat Ibnu Abbas didatangkan kepada oleh Sayyidina Umar, karena Sayyidina Umar itu sangat ngagumi dengan Ibnu Abbas. Niku ya padha mlemeno ten. Wah anakku wis sak mene, anakku wis sak mene karena ya cah cilik kok melek donya karo sesepuh ngono. Dikumpulno karo kiai-kiai sepuh. Lah pertama yang ditanya oleh Sayyidina Umar ya kiai-kiai sepuh. Nah, bagaimana tafsiran menunjukkan jenengan? Tiba ayo semuanya normatif. Ya kalau sudah ada pertolongan Allah, sudah kota Mekah dimiliki orang Islam, banyak orang Islam yang masuk, ya kita diperintahkan tasbih, panjatkan istighfar, patah tobat. Nah ini boleh ngoten kon yo ora usah ngaji kan yo iso to. Mergo terjemah tok pun saged. Tapi ketika tanyakan bagaimana menurut sahabat Ibnu Abbas, maaf Amirul Mukminin, aku lu
Geramayaqulun. Saya tidak bisa mengatakan tidak sama apa yang telah dikatakan kepada beliau-beliau. Menurut kamu bagaimana? Asyarul hadis an Rasulullah qad ubid. Saat hadis ini Rasulullah berisyarat kalau beliau sudah akan wafat. Wah, peleng. Di jawabannya main track itu lalu ya. Jadi dalam ayat ini Allah memberikan isyarat kalau Rasulullah akan diambil. Peleng, wabeh langsung, kok sampai ngono pendapatnya ini bisa tuwa jerune kayak ngono. Lho kenapa? Ya dihubungkan karo ayat-ayat kabeh. Rasulullah diutus oleh Allah untuk mendatangkan pertolongan, untuk menaklukkan tanah Mekah, untuk orang-orang masuk Islam. Kalau ini sudah paripurna berarti tugas Rasulullah habis. Setiap orang yang ditugaskan dan paripurna pasti akan diangkat, akan ditarik. Dan ketika ditarik musibah besar bagi kita, bencana besar bagi kita, maka disuruh banyak tasbih, disuruh banyak istighfar, disuruh banyak tobat. Kenapa? Akan terjadi pertikaian, perbedaan yang tajam sebagaimana yang dijanjikan. Fa innahu man ya'isba di fasaya khilafan kafiro. Wah, kabeh heran casik enom. Tapi pemikirannya sangat jauh sekali ngoten. Baru diakui. Niki golek ilmune modele kaya ngoten. Jadi kalau mendengarkan ada seorang punya hadis dari Rasulullah, beliau teko mboten wani ngeduk pintu, bebel selendange digawe bantalan di lawang sampai beliau rawuh. Kiai-kiai ini bingung nih pamane apa? Anake pamane Rasulullah misanane Rasulullah ya gini ya. Serang guse kok ini. Niku mergane apa? Zalaltu taliban fa azastu matluban. Nah, dengan iku anu nih kok ida ini. Lek gelem ngesor dalam waktu golek akan disori. Orang akan mengesor boten panjenengan ketika panjenengan di golek. Mesti kali ngoten tok. Wong jiwit bakal dijiwit kan ya. Wong mulyakno bakal dimulyakno. Maka ketika engkau akan ingin dimuliakan orang, tidak usah minta orang lain memuliakan. Cukup Anda memuliakan orang lain, tentu orang lain akan memuliakan datang panjenengan. Ketika engkau akan ingin dihargai oleh orang, tidak usah merintahkan orang untuk menghargai panjenengan. Hargailah orang lain akan menghargai datang panjenengan. Wis niku tok kunci wis. Ketika engkau ingin ditolong orang, tidak usah merintahkan orang lain menolong engkau, tapi usahalah menolong kepada orang lain, maka orang lain pasti akan menolong datang engkau. Quran gampang maka sahabat walaya, maka sahabat meniku pun apa yang kau lakukan manfaat pada dirimu, apa yang kau lakukan juga manfaat pada dirimu. Ngoten. Jadi maksud sitok musibah. Mara'aitu ranikala Ibnu Abi Malika mara'aitu ranikala ingsun Isma Ibnu Abbas idza ra'aitu dalam alikala ningali ingsun Ibnu Abbas ra'aitu ningali ingsun ing Ibnu Abbas ahsanan nasi ing luwih bagus-bagusi menungso wajahan apane wajahe dawuh Ibnu Abi Malikah, saya ketika melihat Ibnu Abbas tidak pernah melihat orang yang setampan Ibnu Abbas. Niku ganteng. Wah jenenge Abbas. Saniki Abbas kok elek ngoten yo. Kata-kata jenenge Abbas kok wireng. Lah Ibnu Abbas Jamilah Suloh, wong iku ganteng. Kaabihi seperti bapake. Nah, bapake yo pamane Kanjeng Nabi. Fa iza takallama lan dalam malikalane jauh sapa Ibnu Abbas. Fa'arabun nasi mongko ingsun ningali ing luweh fasih menungso apane sana. Ketika dawuh niku teng apa enak dirungokaken kan. Arabun nas luweh ngarup-ngarupi menungso, luweh fasih menungso apane sana.
Fa idza afta maka dalam mari kalane awe fatwa sapa Ibnu Abbas fa aksarun nasi mongko ningali ingsun ing akeh-akeh manungsa apane ilman paling kaya di dalam ilmu wong lek kula ngono fatwane iki fatwane wong ahli ilmu lek tak delok wajahe wong ganteng lek tak delok dawe-dawe sastrawan yo hebat pun mun telas kan diterus-terusaken kan ya kon kakak mari lah. Nggih. Niki mawon nek wonten sing tangetaken monggo.